Klumpuk dadung kawu. Hong wilahing sekaring bawana. Sinawang sarwa gumebyar dangah-dangah ledrang-ledrang saka kidul wetan. Sentelenge juwarane kemrusuk bebasan ombake samudra. Weh, latar. Jebul iki ana satria-satria kekembaran. Kami teh kuda turangga. Kena jarane kuda turangga kuda jalan turangga tumpakan. Weh. Apa to sandangan ning para kuda-kuda turangga? Sandangane para kuda-kuda turangga ora ya kena diarani polok kanukara. Wah, grapiak tenang sapine. Polok kanukara cuming gacing gajah munggah ya Garuda mungkur. Wonten sifat kandeling para kuda-kuda turangga. Ora ya kena diarani lapak kayu kena nyunggi wedi perak kencur janungi cemeti kembang gandha. Ya cemeti samanti. Ya oh cedak kandang kok ya disenggaki. Wondene kadang cemeti samantiman. Ora ya sepeda gunung bakal sugruk. Sebetno segara bakal asat. Apa meneh sepeda permadi ning para kuda turangga. Yes. Sebet ki jundil menengan sebet menengan jundil menengan seblak arep jomblak mengguri sebak mengguri jomblak mengarep. Alhamdulillah sapine gwedhi pengae lo sembayane.
Ya iki ana paribasan dulur Brambang tak ombyoki. Angger awan nek diampirno bakal tak enggoki. Kuda Trangga. Joko makarya magita kita tanjo.